Samudra pangak sami. Kaping ketiga sasampun punipun kula sakonco lulus saking pawiyatan mariki. Tamtu kemawon kedah ngajengake sekolah malih. Pramila saking punika kula sakonco nyuwun tambingan pangestu. Mugi-mugi kula sakonco saged pikantuk sekolah ingkang cocok kangge nggayuh idaman ingkang dereng praja kasembadan. Bapak atau Ibu guru serta para rawuh ing kinurmatan, senadya dinten punika kula sakonco sampun kawisuda lulus saking pawiyatan mariki. Nanging kula sakonco tetep dipundhaku dados putra-putri, siswa-siswi lan Bapak Ibu guru sedaya. Kula sakonco badhe tansah tuhu bekti lan tansah kapang dhumateng usah asih astanipun Bapak lan Ibu guru. Wusana cakep semanten angen kula matur menawi wonten kirang trapsila angen kula matur nyuwun ing agunging samudra pangak sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.